dikon mangan sapi, aku tadi kemaki. Wes ra urusan malah ditambah heksi. Aku bingung ngejak konco ora wiri. Telak lorong lawak dorong mangan singkong minta tolong lagi. Kong kowe botong seneng bangkong tuku ciu karo mlayu rupamu abu-abu rego mange wuwe. Dan goreng monitor bidang goreng. Barutan masih. Yo, mas malisnya telas. Untuk malam ini kita pantau-pantau saja, main kasah rekan-rekan yang lain yang misal apa ya, indikasi ya bos, pulang saja. Ceritane iki wingi montore sing emik emik iki bar Om 6. Om 6 dadan-dadan rada meso. Tapi wis dadi, ngertiku durung dadi malam ini. Ternyata wis dadi. Ya wis tinggu. Padahal pengen nganggo Suprane. Sak motor ngulon wis, sak motor ngulon. Jalur cepat ya. Kowe nang tembus Brawijaya. Ana kasihan gue anter jalur lambat. Wah, arek ngulon kabeh. Mon, motor apa Pak? Bisnyu, bisnyu. Sing arep dalaman sing mburi ora. Ntar jalan cepat mau ora weh arah ngulon. Butuh tiga wortel. At, boleh ketuk dokelan. Aduh. Yo, koyo se telesas male. Ban ku iki se ban tulus e. Telon apa? Ki piye iki? Ki piye? Piye iki, Mbak? Betul, ya, belakang celana keren.
Kloter Baling Kulon. Oke, dapat info kasih dong gerombol-gerombol neng area kidul ngono kuwi. Saya mau hilang barang do lewat kulon, aku tak lewat wetan. Ini tak putar balik. Sing kebablasan sapa aku po? Lagi RD. RD sing kebablasan. Berarti ning kulon. Pateni dulu. Nggon ngendi? Terus, tuh? Terus aku kan nggak tahu, kok nggak futsalan ngono kae? Kono? Oh, nah, liwat meh dini ki, tak kira lagi langsung don dini, langsung kae guys, hilang bang. Mainnya di luar tuh? Alor kan tembusannya raya Pak Wei. Aku kurang ngerti, po tembus ring road kono kae apa ya? Sing kulon pengadilannya lho. Wes bubar. Piparane wes bubar. Bubar dene di. Sengorong alor aku yakin. Itu ya bingung ling beli. Monitor 1N Mac dongkelan ke timur Banter jalur cepat di N Mac New ditututi Raka Progo ngewangi. Apa rauro aku Banter banget. Bapak-bapak polisi. Wah, baterai relok asu. Ayo, aku pedih aku.
bajingan. Ayo piye. Asu. Putar balik ngulon meneh. Apa minggu? Wih, bongnya serah weh. Aman ya? Aman wae. Ngopo to ya doyak-yakan ya alon-alon duwe tuk motor. Wah, yo ketok banget kamu banter ya. Wah, ngantuk malah banter-banteran rek yo kleru. Ngendi? Oke, sing kemo aman micar Bali ya mae kene dasare. Meng leyak-yakan wak montor kemo. Tamsis to. Tamsis wae ngendi? Oh, tamsis jare. Ayo mau telepon mau ni tamsis. Jari kan saya kecekel seko gasup. Aku mencoba ke sana saya share left. Waduh, Bapak Is. Polisi banter di. Ya tetap kalah tak kira.
Tak kira. Sing biyen kae engko. Kolor motor kok banget apa iki? Mobil ya. Lawi montore nanti. Iki. Dalme mriki, Pak. Dalme mriki dite. Oh. Ngopo kowe dene, Mas? Mlebu omahe sapa kowe? Mas, cepak ilang. Kowe iki rasa rekore, kowe nek iki sik ndhe omah ra trimo, kowe iki mlebu kunjara le. Hah? Waduh, ayo. Agomo. Sarlah kuwi lho, giwangan ngetan terus ngaler kae lho sing nggon pabrik apa kae? Sing tembus Kota Gedhe. Garek cah siji sekoceng lu garek cah siji mlebu nang omahe wong. Eh, Pak, eh, Pak. Aku dake pang saka giwangan, Pak. Arah ngetan betul? Ngarep brimob ya, ngarep brimob. Tenglu-tenglu.
Oke, sing kemo wis diurusi bapak-bapak polisi, aku wedi. Iki backup. Iki hilang iki wae. Hilangi jare puru. Oh, aduh kok ngembun ya kocoku bajiker. Ora sak montor NMAX sing ngoyak mobil.